Sugeng enjing bocah-bocah kelas 1 ketemu malih bareng Miss Senja. Nah, sing arep disinawi ing piwulang iki yaiku bahasa Jawa wulangan 4 halaman 33. Ayo podo buka bukune halaman 33, halaman 33. Isenono nganggo tembung sing bener ing buku basa Jawa halaman 33, halaman 33. Nomor 1. Dadi bocah sekolah iku kudu titik-titik sinau. Wangsulane yaiku sregep. Nomor 2. Dadi murid iku kudu titik-titik marang wong tuwa lan guru. Wangsulane nurut. Nomor 3. Dadi murid ora kena titik-titik karo kancane. Padu. Nomor 4. Dadi murid ora kena titik-titik barange liyan. Njupuk. Nomor 5. Bocah sing apik kudu nurut marang wong tuwa lan guru. Nomor 6. Tumindak titik-titik bakal oleh pinwales apik. Wangsulane yaiku apik. Nomor 7. Tumindak ala bakal oleh pinwales ala. Nomor 8. Yen ibu lagi titik-titik kudu gelem mbiyantu. Wangsulane yaiku masak. Nomor 9. Bima seneng titik-titik karo kancane. Wangsulane yaiku tetulung. Nomor 10. Ngamal yaiku menehi sedekah marang wong ngemis. Sedekah. Yen wis bubar dolanan kudu diresiki. Nomor 12. Yen arep titik-titik kudu pamit wong tuwa. Yen arep budal sekolah. Nomor 13. Dadi bocah kudu sregep resik-resik. Nomor 14. Aja seneng padu karo kancane. Nomor 15. Yen kancane kesusahan kudu tetulung. Sakwise nyimak tembang Padang Bulan, saiki wangsulana tembung ing ngisor iki. Nomor 1. Ana ing ngendi bocah-bocah dolanan? Ning njaba. Nomor 2. Apa sing padange kaya rina? Wangsulane bulan. Nomor 3. Apa sing ngawe-awe? Rembulan. Nomor 4. Ngelingake apa yen padang bulan? Aja
Padha turu sore. Nomor 5. Apa judule tembang ing dhuwur? Judule yaiku Padang Bulan.